Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu, Gusti Wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, yen ngomongno masalah hitungan Jawa, iki akeh wong doh kurang paham tentang ilmu hitungan Jawa tuh. Nah, hitungan Jawa iki sebenarnya cerita awale iku yo biyen iku sing duweni hitungan Jawa iki biyen iku Baginda Acisaka. Nah, Baginda Acisaka iki biyen ceritane iku merangi naga taun sing ana ning pulau Tanah Jawa. Iku arane naga taun iku biyen sing wis mari diperangi karo Acisaka akhire dijenengno naga taun. Awale jenenge yo enggak naga taun lho. Dadi naga taun iki yo diarani naga iku mergo bentuke kaya ula gedhe. Ula gawedhe sing glibet ning pulau Tanah Jawa iki. Dadi gambarane kaya ngono kuwi. Iso uga diarani iki ku danyange pulau Tanah Jawa. Iso uga iki diarani lelembut sing titisane para dewa. Dadi makhluk sing kaya ula iki, sing gawedhe, sing ana ning pulau Tanah Jawa iki ora sembarang makhluk, ora sembarang siluman. Dadi ora kena diarani siluman. Siluman kan ana dur kaya arane siluman ular kan ana. Iki duduk bangsa siluman, duduk bangsa kodam sing ya wis sing biasa digambar-gambarno ning cerita-cerita film-film misteri ngono enggak kaya ngono ku. Tapi iki ku anjene sejatine iki danyang sing nunggu kawitan ya sing pancene wis diwehno Gusti panggonan ning pulau Tanah Jawa iki ngono. Lah sejatine pulau Tanah Jawa iki kan biyene duduk panggone para manungsa. Pancen diciptakno iki ku pulau Tanah Jawa iki pulau alas. Pulau Tanah Jawa iki pulau alas. Pulau sing panggone kewan lan tanduran ya panggone para bangsa-bangsa lelembut. Jadi para manusia sejatine ora ana ning pulau Tanah Jawa. Tapi berhubung ana para kasatriya sing bisa menanggulangi, sing bisa goleki istilahku kelemahan-kelemahane makhluk-makhluk sing penunggune pulau Tanah Jawa iki ya akhirnya sampai saiki wong Jawa iso ngunduh wae pakarti. Ngoten lho. Lah, mergone ana apa ya iku mang Acisaka goleki ilmu hitungan Jawa. Lah ilmu hitungan Jawa sing digoleki Acisaka iki lewat merangine naga taun iku mang lho. Iku gawe ilmu hitungan Jawa Prajangga 1 arane. Lah yen Prajangga 2, nah Prajangga 2 iki ilmu hitungan Jawa sing wis dirubah lan disempurnakno karo Kanjeng Sunan Kalijaga. Nah, sampai sakmenten paham nggih. Dadi Prajangga 1, Prajangga 2 iku ya padha-padha ilmu hitungan Jawa golek penake urip lah istilahnya. Golek dalan sing penak lah istilahnya ngono. Mulane iku pituwah lho. Pituwah iku ya macem-macem. Ana sing gawe Prajangga 1, ana sing gawe Prajangga 2. Prajangga 1 pancene nek digoleki iku ya piye to istilah iku Prajangga 1 iki kurang sempurna. Mulane Kanjeng Sunan Kalijaga iku biyen nambahi Prajangga 2 supaya bisa dadi sampurna. Mergo sampurna ning apa Prajangga 1 lan Prajangga 2? Prajangga 1 kan sandang, pangan, lara, pati, ana 4 tok. Dadi pasaran ben anane 4. Apa? Legi, pon,
paing legi pon paing wage. Kliwone ora ono. Akhirnya ditambahi karo Sunan Kalijaga dadi legi pon paing wage kliwon. Kliwon iki ditambahno akhirnya dadi Prajangga loro. Isine apa pasaran niku, Mang? Isine nek sing Prajangga siji kan ana 4. Sandang pangan loro pati. Lah nek Prajangga loro isine ana 5. Sandang pangan bejo loro pati. Dadi ana kabegjane. Apa bejo iku? Keselamatan. Mergo Sunan Kalijaga iku Mang wis goleki kekurangan lan kelebihan Prajangga siji iki Mang lan bisa nerawang masa depan. Nah ngono istilah iku Sunan Kalijaga iku wis teliti tentang hal ngono ku. Digoleki iki sing kurang apa ya, kadang wong duwe sandang pangan sing penak tapi gak selamat uripe. Ya istilah koyo loro-loron, kena musibah lan sak piturute. Mergo wong biyen sing digolek iku mung sandang pangan. Keselamatane ora ono ngono. Mulane sapa Kanjeng Sunan Kalijaga iki golek tiba keselamatan yaiku tiba kabegjan. Lah mulane iku dulur. Mbahku biyen iku ngerti ilmu Prajangga siji lan Prajangga loro iku ngerti karo-karone, dikuasai ilmune karo-karone karo mbahku. Akhirnya sampai saiki diturunno ning aku barang, ning bapakku, ning pamanku, ning aku barang ya kabeh ning keluargaku. Aja sampai ditinggalno Prajangga siji ya Prajangga loro, aja digawe salah sijine. Dadi Prajangga siji golek ana sandang utawa pangan, Prajangga loro golek ana keselamatane, kabegjane. Adi ngono, sing apik ku ngono lho. Dadi aja sampai siji-sijine iki tiba lara pati, aja sampai. Dadi meskipun Prajangga loro tiba keselamatan, Prajangga sijine tiba lara utawa tiba pati aja. Iki kok biasane nyapluk neng iki biasane darah dagingnya mbok anake, mbok ibuke, mbok adike, lah wis koyo ngono kuwi. Biasane kaya ngono ku. Umpama Prajangga loro panjenengan iku golek tiba keselamatan, tiba bejo ya. Sing bejo panjenengan. Akhire Prajangga siji sampean njupuk tiba lorone. Lah sing loro-loron wong tuane panjenengan lho. Apa gak susah panjenengan? Ngoten sing kula maksud. Mulane niku pesene mbah kula riyen ngoten lho. Digabungna salah situ. Prajangga siji Prajangga loro kudu gabung salah si kudu digawe kabeh lah istilahnya. Lah pituwa-pituwa jaman saiki kadang cuman gawe Prajangga siji. Rata-rata sing gawe Prajangga siji iku pituwa sing gak gelem upgrade ilmune. Ya rata-rata pituwa lawasan. Mbahku pituwa lawas, tapi mbahku gelem guru, gelem tukar kawruh, tukar keilmuan nang pondok-pondok pesantren ngono-ngono dulur, nang para-para sesepuh-sesepuh. Mbahku biyen ngoten dulur. Lah nek pituwa-pituwa sing nang omah gak gelem istilahnya malang melintang ning dindi ya wis. Ora sampai mangerteni, ora iso upgrade ilmune ya wis pancet nggih Prajangga siji, erone sandang pangan loro pati. Erone iku tok. Mulane saiki pasaran wis ana kliwone. Dadi nek gawe Prajangga siji ya sejatine ya ora kurang matuk lho. Kurang matuk. Mulane iku dulur kadang saiki hitungan Jawa iku disepelekno mergo kadang tetep wong iku ora duweni keselamatan, ora diparingi slamet. Aku rabi wis ning pituwa, aku rabi wis digolekno dina, aku rabi jare wetonku wis apik, tapi kok aku gak selamat, tapi kok aku ana musibah, aku kena cobaan sing gedhe. Lah iki wong arane sing gak selamat, ora bejo. Mergo pituwa sesepuh spiritual Jawa sing dikongkon goleki hitungane kurang tepak, kurang ngerti, kurang upgrade ilmune ngoten lho.
bener hitungannya bener. Mari kemantenan dikei sandang pangan lancar tapi dikena musibah gede lah niki lho. Terus akhirnya nyalano ilmu hitungan Jawa, akhirnya nyalano sing dadi bahan ilmu hitungan Jawa disesatno, tidak dianggap halusinasi lan sak piturute. Hani gitu. Akhirnya sing kena imbasnya sing koyo ngene-ngene iki sing goleki ilmu temenan niki. Golek ilmu sejati ning rasa. Akhirnya kena imbasnya. Jadi panjenengan sing sakniki dados tiyang awam nggih. Jadi panjenengan niku nek iso guys, iku lah mangerteni tentang keilmuan iki lah setidaknya ngoten. Mergo sumber lan critane ilmu hitungan Jawa iku ya gak sembarangan diolehi karo para kasatriya Jawa lho. Dadi kaya Aji Saka golek ilmu hitungan Jawa iki gak gampang. Tirakate banter, tirakate suwi, rino lan wengi. Ya bahkan Kanjeng Sunan Kalijaga nambahi kliwonan, nambahi pasaran kliwon iki ya gak gampang. Tirakate ya banter lho. Menungso jaman saiki alah ora iso nglakoni. Wong goleki jati dirine ora iso, pemane goleki apa meneh nambahi hal-hal sing sifate sing kanggo para manungsa kabeh ning alam donya, waduh ya tambah. Nah niku lho, mulane nek saiki mek trimo ngunduh wae pakarti aja sampe gampang maedo. Dijalani, dilakoni, sing penting ora awake dhewe ora sampe ngrubah pedoman lan prinsipe awake dhewe. Wong cuma nglakoni ngene kok. Apa abote, Lur? Apa salahe? Enak kan, nggih. Nggih pun sak mboten mawon Lur nggih, niki wejangan kula tentang masalah Prajangga setunggal Prajangga kalih ilmu hitungan Jawa nggih ngoten niku ceritane. Ya pun sak mawon ngapunten sing kathah kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.